Ayam anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Duk, seneni, Duk. Rumono wi ora oleh. Rumono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya, iya, Nduk. Rumono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngrai mau wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak Dik. Mungkin lho. Contohno aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duit apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Kuwi lho. Iki minal aidin wal faidin sing bener. Iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya iki simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya Hei, punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik niken anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Yo. Selendang sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Nah, simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer? Aku dari rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Baunya badet toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Itu itu ya. Ada kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Mas. Gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu aja. Ya Allah. Kasihan lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman.
atiku karo ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Oh aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal aidin Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Rapi bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku iya. ndak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis soe nangis ora apa-apa, haru. Rupane ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman oleh Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi diusapi. Gah. Ngapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Kebetulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong lor. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu, Dalam anakku. ibu. Ket biyen ora enek perubahan. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ini malah bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke.
Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak sing wajahe kaya nyambek wi gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu. Blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi Heeh. mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga. Tonton. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we ngudar we. Ule. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bakar apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, adewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasuleh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyamurung karo apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo. Ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo Turun. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangendi. Takbiran. Kangendi. Takbiran, Bu. Kangendi. Takbiran. Kamu tekanndi. Takbiran. Nekoni cangkeme ngomong ya nanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono Pak, atas sono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo Bapakku yo naga. ngawur. Aku ula cilik. Piye kowe
Ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora, ya Yakin, kena Pak. ini anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Aku Ampunen, nek Nduk. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan jare pamit tak buta kok ora iso dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Mangkane apa? Bapak, Ayo, wis Pak. mikir ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Bapak, ya takbiran. Allah. Ngece. Bapak, Aku wis, bener Pak, ono. wis, Pak. Aku bener ono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, Lah, biar Nyapa? ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Gelem diterusne ya, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tasik sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gereng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estun Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, Astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing dilebleb. ngedusi aku. Menengah sik, menengah. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Ya, paring lelipur, Dik. Iya. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Gitu. Ya,
Ya. Kalian jenengan? Lho karo kowe no ya. Kalian jenengan monggo, nek kalian jenengan. Nanang nyapa ta kok malah gak milih aku ya. Lah, rasain lah. Lanange pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Remak brul wae. Mau arep tak kei THR malah ras. Lah, syukur kamu lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak dengan Jambu Alas. Nggih monggo. Nggih, Siap. Asabar. Kondusif. Mohon izin. Wah, ngon bebas mawon. Yo, oke. Bebas wisan. Nggih, monggo. Entun Raden Abimanyu. Kula pasrah jiwaraga dumateng Paduka Raden Keparenga. Kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik ngene iki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Ora Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula midhal saking Praja Paranghagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni langkar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujudi. Badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kalian Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa, iya aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni Paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Cidra. Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni. Sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Daunasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada.
ngapusi jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang jati Wasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Antya ingkang winuwus Prabu Gorodana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahanasari yen Cinandra gumricik swarane kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe Dahanasari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Dahanasari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jati Wasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jati Wasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen kowe piye
biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng tias ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika kok Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun ngene aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu? Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebus kaluputanku iki Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negare Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. saking kutha Sakuradala
yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapaning setinggil ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jati Wasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jati Wasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilahing Sekaring Bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakal bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Koko Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jati Wasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun punta Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngimutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger Jawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya Baladewa sing ndandhaki Kresna.
negara Ngamarta. Lakon bisa medal negara Ngamarta yen bisa nandingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan nata bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Yo badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampo ciling sir wengi Caka Lula Tatanendra kumlundung ijening amben banget ngonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewaya. Ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana, njejekake lajering kautaman, ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali, gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti, manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srampatia amanungkon guyub Rampa aranca katon siga sinaya anu mirana Srampatia amanungkon guyub Rampa aranca katon siga sinaya anu mirana Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astabrata